Bismillahirrahmanirrahim. Lirid Taala wa lahi syafa'an Rasulillah thumma al-mustofa sayidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa auladi wa syari wal baiti. Thumma la hadrati abina tama wa ummina wa nabina wa nabi Ibrahim bi alaihi Thumma la hadurati jami' alambiyah wal mish'alin wa shay'da wa shay'da wal awliya ila arifin Wal ulama ila amilin wal malakatil monggarabin Walijami'il mu'minin wal mu'minati wal muslimin wal muslimat Al-ahya minhum wal anwad Thumma la hadurati Sayyidina Bikri Shiddiq wa marabani al-khatab al-musamana Bani Afan wa Ali ibn Abi Talib Wasitatil baqin Thumma hadrati Sayyidina Hassan wa Hussain Radiyallahu anhuma hadrati Sayyidina Amjah Wa hadrati Sultanil Jalani

tu syufa sya cunna ti al-baghdati wa ba'u tinna naqas sabantiyya wa sawjatuhum wa syuluhum wa farahum وخصوصا مؤلف هذا الكتاب إرشاد العباد وزوجته وشلي وفرعي وذريته خصوصا ولي والدين ورحمة كما ربنا الشكر وشلي ما وفرعي ما ما خصوصاً جميع من أحضر هذا المجلس وزوجتهم وشلي ما وفرعي ما وذريتهم جمع رواحي هذا القرن شرين من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات ثم لحضرة سيدنا حضير عليه السلام لهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الشراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم Babun fadli salati alannabiyyi sallallahu alaihi wasallam Babun fadli salati ai hadza babu shala, uh, fadli salati utawi iki iku bab nerangake keutamaane maca على النبي صلى الله عليه وسلم إن أتسيك جنبي محمد صلى الله عليه وسلم قال الله تعالى قال تبو شبو الله تعالى الله تعالى يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما يا أيها الذين E eleng wong akeh amanu kang padha iman sapa alladzina salluunake rahmat ta'zim sapa sira kabeh alaihi inggatasin nabi muhammad sallallahu alaihi wasallam wasallimu lan nyuwunake rupa sapa sira kabeh tasliman kelawan nyuwonake rupa-rupa teman akhraja akhraja at-taimiyu anna rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala sallu alayya fa inna sholata alayya kaffaratun laku lakum waza wa zakatun faman shalla alayya sholatan sholla shala, alaihi Asyaron Akhrocan riwayatake dawuh sapa atae miyu Imam Taimi Anna Rasulullah temen setune Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam iku qala dawuh sapa Kanjeng Rasul Dawuh selu ndongaake sapa sira kabeh aliya ing ngatasine ingsun Nek ngono inna sholata mongko temen sedune dongak shalawat alayya ing ngatese ingsun iku kafaratun dati panglebur dosa. Lakum marang sira kabeh. Wazakatun lan gawe bersih awak sira kabeh. wa mang utawi sabane wong iku salat donga selawat sapa man ngelingi ing ngatasih ingsun salatan kelawan salat selawat paring ngapura sapa Allah Gusti Allah alaihi ing ngatasih man asron kelawan kaping 10 wa ahmad lan ngribayatake dawuh sapa imam ahmad dawe atane nekane ing ingsun sapa atin wong kang teka mirrabi saking ngersane pangeran ingsun azza wa jalla faqala mongko ngendika sapa atin pangendikane man utawi sapane wong iku salalah mun maca shalawat sapa man Walaikai ngatasi panjenengan kanjeng Nabi Min umatika kang tetap sangking Umat panjenengan Solatan kelawan solawat sepisan Kataba mongko nyadat Sopo Allahu gusti Allah lahumaringman Bihak kelawan solah Nyadat-nyadat asroh Hasanatin ing sepuluh pira-pira kebagusan wa mahalan ngelebur sopo Allah anhu sangking man ngelebur-ngelebur asro sayyiatin ing 10 piro pira kesalahan waro faalan ngangkat sopo man lahu waro faalan ngangkat sopo Allah lahu maring man diangkat-ngangkat-ngangkat asro darajatin ing 10 piro-piro derajat Warota lan bales sapa Allah Aleyi ngatasi man mitlahha ing sepaanesholawat Wa tobaroniyu lan ngriwayatake dawa sapa Imam Toparooni. Man utawi sapane wong iku sala lamun maca shalawat sopoman. Aleiya ing ngatasi ing Sun Kanjeng nabi Wahidan kelawan shalawat siji, Shallam mongko paring ngapura sapa Allah Gusti Allah alihi ingataseman si asron kelawan 10 ngapura waman lan utawi sapane wong iku salalah mun maca selawat sapa men aliya ingatasih ingsun maca asron kelawan kaping 10 Solla mongko ngapura sapa Allah Gusti Allah alai ing atasen man miatan kelawan 100 pengapura wa mang sal lan utawi sapane wong iku sala lamun maca nyuwunake rahmat taazim sapa man aliyah ing atasen ingsun limaco mau miata kelawan 100 Kata pamong nulis apa Allahu Gusti Allah lahu maring man. Le nulis baina antara antaraning meripat loro ne ditulis-tulis baroatan ing bersih minan nifaqi sangking penyakit munafik. Babaroatan lan bebas minan nari sangking mlebu neraka waskana hulan bakal manggonake sapa Allah ingman, man manggon-manggonake yaumal kiamati besuk ing dalem dina kiamat ma asywa ing dalem sartane pira-pira wong kang mati syahid wa banu asakir lan ngriwayatake dawuh sapa Imam Ibnu Asyakir dawuh aksi ru ngeke-ngeke ono sapa sira kabeh as-salata ing macaake shalawat alayya ing atase ingsun wa inna salatakum monggo setune shalawat sira kabeh alayya ing sun ingsun iku maghfiratun dadi pengapura <coughs> Lidhun nu kumaring pira-pira dosa sira kabeh. Wa tulubu lanu priya sapa sira kabeh ilayya maring ingsun ad-darajat ing terajat, wal wasilatan lan, lantaran fa inna wasilati mongko temen sedune lantaran ingsun inda ing, ing dalem ngersane pangeran ingsun iku syafaatun mitulungi utawa syafaat lakum maring sira kabeh Bismillahirrahmanirrahim Babu sholati ala nabi sallallahu alaihi wasallam Masuk nang bab sing anyar ya bab sing nerangake keutamaannya membaca sholawat nabi <coughs> Jadi keutamaan keutamaan membaca sholawat taala ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa taslima Allah Subhanahu wa taala sampun dawuh wonten kitab suci alquran surat nopo tau mo konjen. Wayah nek nangis ora apa gak usah surat-suratan li saiki WA an wae. Allah Subhanahu wa taala sampun dawuh ngelingke nang wong-wong sing padha duwe iman nang ngersane Gusti Allah. Jadi nek kepengin dengan otomatis nangkono kono iman dijenengke iman ya gelem maca sholawat. Ya, dadi nek tak dilarang ya. Sing larang kira-kira ya wong ngeramikir cetho. Nek mikir ya ora. <tuh> <tuh> dadi nang Allah Subhanahu wa taala ngendika, "He wong-wong sing padha iman," padha maca uh, sira padha maca selawat maca selawat tujuane nggo sapa nggo ya kuwe kanjeng nabi muhammad sallallahu alaihi wasalam aja ditele le, le kisah nang wulan napa ya ya ladina manusulul alim taslim orang oh, nah, kelingan gak nek nek dong dong kurmat rejepan rejep awal rejep akhir kelingan gak po kurung tahu kurungu po orang kurungu <tik> jadi dalam bulan Rajab, Rajab, itu ayatnya mesti dibacakan ayat-ayat suci Al-Quran juz 15 awal kai itu usriya bijasa Oh suma usriya menang berjanji ne. Nek nang Qur'ane okay. Ilal Masjidil Aqsha, Masjid. Ah Ilal Masjidil ya. Tekan Masjidil Aqsha. Dilakoke ngono berarti kan. Lha kanggo penyempurnaan umat Islam setelah di bulan Rojab mendapat perintah sholat lima waktu sempurnakan untuk menuju bulan suci Ramadan turunlah ayat ya ayuhalladzina amanu sallu alaihi wa taslima insya Allah nang bulan ruwah insya Allah keterangannya nang bulan syaban nek ugah ruwah ya syaban jadi bar sholat yuk maca sholawat utawa saurungi sholat, sholat sholawatan di si nunggu imam pujian. ya, pujian yuk melebunang roh mandon sholat wis di te, wis di uh, hias dengan bacaan sholawat nang roh mandon tambah poso Darus dek mokano fitroh lah umat Muhammad, umat Islam pada masuk satu Syawal suci kembali seperti bayi paning. Jane nek dirontotine ngono pidhato kepenak. Dirontoti kepenak. Bar hari raya Idul Fitri jarak satu bulan masuk hari raya Idul Adha. Dalam satu bulan untuk ikhtiar. Nek numpak kapal laut kan bar syawalan terus mangkat. kan Gusti Allah adil pak jajan nang syawal tanggal itu perakem rungsung umpomo Riyoyo syawal tanggal siji idul fitrin yang idul adha nang tanggal itu syawal perakem rungsung <tuh> <tuh> berarti kan westi westi, westi nai pelajaran yang di situ sangat tidak disadari oleh umat sebelum tindak haji nang kono nang syawal kon podo balalan terutama wong-wong sing wis wis gejatah taun kuwi terutama ya kabeh tapi ada yang lebih utama lagi sing tidak tindak haji men randuwe 11. Dadi kan wis cetha. Ala ngono ya tau ana sing muni riyaya jarak sewulan kok riyaya meneh lho iki lo, jarak satu bulan nek go njaluk ngapura kan yo mangkat ngaji resik tenangan. Pasib Ya pas pas ngasih setah, setengah tahun ya dosone tokone engko. Eh. Lah ngono, sik gelem njaluk ngapura, gelem balalan ege eh, poso nyawal. Lah ora resik psi. Si. Mau buang kadek. Nang kono kloter kloter robo muri dhewe, dek mergo dilantarani resik de isa nedingapura ring Gusti Allah. Nang kono iki lho isa nang arep dhewe. Yeah. Ya. Wayah tobah moro-moro nang arep lho bedengmu sira nang ya mbeh ngono tok. Ya wis Ya. Lah, ya yeah. engko yeah. bar sawal. Yeah. sel Dul Kaidah, Dul Hijjah, nang wulan besar kuwi bar besar yoan tahun baru diberi tahun baru ring Gusti Allah bar wis do resik sik nggo wusik ya ngungkuli wong ngompong tuwek ra duwe untu. Idul Fitri resik. Ya. Resik. Nah, kan nek diuruteng kan sempurna banget mulai Muharram Safar ya. Uh, Robiul awal, Rabiulul Jumadil awal, Jumadil akhir, Rajab, Saban, Pasa utawa Ramadan, Syawal, Dzulhijah, uh, Dzulqa'dah, Dzulhijah. Bulannya itu kalau diurut iki wis ora wesik. Minangka apa minangka awake dhewe men iso menyesuaikan. Asline pidhato gak mawi dalil. Dalil anu ngoceh gun, goyokon, payu nek gleb. <coughs> Tapi butuhe pidhato ora nggo payu payu. Butuhe pidhato kon ngaji. Dadi yes. nang Allah Subhanahu wa taala ngendika, eling-eling wong sing podo iman ayo podo ngekeh kek Kekno maca shalawat karo kanggo Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasalam." diteruske akhraja ataimiyu anna rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala sallu alayya fa inna sholatang alayya kaffarah lakum wa zakatun fa man sholla alayya sholatan sallallahu alaihi asyra ana dawuh diriwayatake ring sahabat tamim ring sahabat ta pilih uh, Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam kita sedaya kita semua menjadi umat beliau iki kon ngkekeh no maca selawat kanggo aku bukan berarti nang kene menunjukkan ee, kesombongane kanj kanjeng nabi itu enggak ya mungkin nek kaya awake dhewe ayo kekehno ndongakno aku engko tak sangon iki sombong nek umate-umat-umat -umat kaya awake kan ngono wes gelem aku peng ndongake aku ping 10 sitino sewengi kok wis ora kerja 50.000. Lah nek ping 20 wis garing ngepingno. Sato iso. Oh, sombong akhirnya nah, Kanjeng Nabi ngendika meneh, "Ya, Dok, akehna eh, -no, kowe doa maca Ini bukan bukan karena kesombongane Kanjeng Nabi." Ya. Dalam salat pun uh, tasyahud akhir, tasyahud awal kan tidak hanya manusia yang membaca selawat kanggo Kanjeng Nabi malaikat. Muga meneh Allah Subhanahu wa taala ya maca selawat kanggo Kanjeng Nabi. Cuman bacaan sholawati Gusti Allah ra padha karo bacaane selawate menungso. Lho, selawat piye ya ya ra piye nek padha berarti ora ana Gusti Allah anane menungso kabeh kan ngono nih La kena attahiyatul mubarokatu sholawatu thayyibatu lillah assalamu Assalamualaikum Assalamu alayka ki sapa sing? Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Insyaallah assalamu alayka kan gawe Gusti Allah lan karo Kanjeng Nabi. Baru assalamu alayna ibadi Kan ono baru assalamualaikum keselamatan uh, salam rubuh keselamatan kanggo kita kanggu engsun utawa kita semua para malaikat hamba-hambanya Allah ibadilah sholihin sing ahli ahli ibadah ahli sing sholih sholih ibadah kebaikan kape Allah saja itu sangking uh, karu kanjeng Nabi nunjuk no lho nek dipikir kan Kanjeng Nabi sing gawe Gusti Allah lha Gusti Allah kok maca salawat kaya-kaya kelas sak ngisore ngono kuwi kan uteke awake dhewe ya enggak nyontoni baru mbak sunnah sudah sholawat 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 assalamu alaikum ibadillahi sholihin baru asyhadu alla ilaha illallah kanjeng nabi terus saya bersaksi tidak ada Tuhan selain Allah Para sahabat wa anna Muhammadar rasulullah. Dati tahiyat tok. kaya, -kaya ngomong-ngomongan dadi bacaan doa tahiyat penutup dalam salat lima waktu kan. Ya. Abetewe gawe kaya ngono kan saking La Kanjeng Nabi ngendika sallu alaiha fa inna salatan masalah napa setune ndonga selawat kanggo ingsun kuwi dadi gak pelebur utawa kafarah dosa-dosamu kabeh. Dadi sapa wong maca salat, gelem maca selawat, berarti selawat Nabi otomatis nangku dosane dilebur ring Gusti Allah. Padahal utuk maca is tifarge selawat. Nah. Napa? <coughs> wa zakatun wa zakatun. Lan nang kono bersihno nang wong kuwi saka dosa-dosane dewi, dibersihno. Dosane wis resik nang kene dibersihno dari fitnah-fitnah nah, ya. Yang penting ya membaca sholawat benar-benar cinta sama kanjeng Nabi, ojo anut grup yuk. Nanu krupuk ya. Ya betene. Apa di dijak kancane agaruh nek ora mangkat. Berarti lemajo salama le mergo garu orang mergo Kanjeng Nabi. Jiwe ku tekan neng kok mlakune anane ku garuh garuh garu. Ya. Dinewancan ning anu wis diniati tresno karo Kanjeng Nabi. Tresno bakole steh. Ku okay. Ya sing maca-macan pengakeh enek sa enek salah seditik ora dosa maca selawat. Cuma apa dewe wis ngerti nek iku salah ya aja. Fo mang salallahu alaihi salatan sallallahu alaihi asron. Sopo wonge maca sepisan kanggo aku? Allah subhanahu wa ta'ala bakal paring pengapuro jumlahnya kok gusti Allah itu ngapuro nang umat Kanjeng nabi sing gelem moco solawat sepisan di Ngapura ping sepuluh jadi moco pisan di ngapuro dosa nih ping sepuluh ya. nah, solawatnya boleh doh mong solawat nabi kok solawat apa wisanlah tur kane di mamah kong ya lan ala maca ping 1000 wah la engkon mengisor wo sing ping 100 ya entuk jaminan no la selawete ya selawat nabi ora enak selawat dowo selawat kangelan gue ngarang jadi pokoknya sholawat nabi ini sholawat cinduk, sholawat cinduk ini sholawat apa yang kurang ini jadi sholawat nabi, kaya, kaya, semisal kayaknya nang yang kita bareng-bareng pelajari ini seminggu pisan tapi alhamdulillah harus melakukan, masih seminggu pisan Ya keselamatan cinduk uduk selawat malang kutiah kae du selawat cinduk. Dadi Allahumma sholli ala Muhammad wa sallim ku du selawat cinduk. Selawat malang <coughs> Sing nangkon nek daerah Kediri terkenal selawat rengin rengin agungan. Dadi ya weh nang nggubuk apa selawat cinduk ing Dewa Jong. <coughs> Kok dene sing takon selawat dawa kaya ngapa? Ntemo maca sepisan Allah Subhanahu wa taala paring pengapura nang umate Kanjeng Nabi sing maca selawat sepisan jumlahe pengapurane 10. Lah nek maca ping 10 wis pokoke pasrahno agung nek Sepisan 10 nek 10 ping maca ping 10 berarti ditikale 10 ngono ae wis. <mul> Ngono diterus noneh wa ahmatu atani'atin mir rabbi azza wa jalla fa qala mang -alika min ummatika salatan kata ballahu lahu bi asyrah hasanatin wa ma anhu asra wa rafa'a darajatin wa -da alaihi mithla dza -mith Imam Ahmad ngriwayatake dawuh suwijining dina kanjeng nabi ngendika enak wong maramara enek wong, wong teko nang nangar nang resaku utawa wong nang ngarepku yuwe utusane Robbi Azza berarti nang kono nek ne tembung enek wong teko kok utusane Kak Gusti Allah nangkono kono malaikat Jibril uh, membang sebagai menungso membang-mbang kaya wong malaikat jibril ngendika sapa wong maca selawat nang panjenengan sing maca selawat min ummatikah saka golongan umat panjenengan kan cetro, tapi yang enggak ada larangan nyuwun sewu maaf 1000 maaf non islam mbah maca selawat boleh enggak boleh tapi sing sing dawuh mang salallahu alaika min ummatikah kuwi ngendikane malaikat Jibril karo Kanjeng Nabi. Seko golongan umat panjenengan. Iki ini yang sangat diutamakan. Kok Kanjeng Nabi reparing sama sangat paring bahasane uh, di luar dugaan sama non Islam ya silahkan itu urusannya kanjeng Nabi. Cuma nangge ini garis besarnya diutamakan min umatika umat umat panjenengan kanjeng Nabi. Mojo sebisan Gusti Allah nyatet nang umat manjenengan kanti eh ganjaran, ng ganjaran ngelakoni kebagusan 10 jadi mojo sholawat pisan untuk ganjaran ngelakoni kebagusan 10 siji loro eh kesalahan 10 dilebur ring Gusti Allah nomor telu derajat diangkat tikel 10 dadi 10 10 10. Kebagusane kaya nglakone kebagusan 10, dosa 10 di ngapura, derajate diangkat 10 derajat. Ya. 10 derajat te piro ya nek di meteri rada dong. 10 <laughs> derajat. Derajat kemuliaan di hadapan Allah, kemuliaan di hadapan hamba-hambanya Allah. Nah awal dewa tenanan lima Insya Allah nur solawat tersebut akan mencorong, akan mengeluarkan cahaya dari wajah kita, muka kita, hati kita. Ya. Dari syarat tenanan lima tenanan terisno karo kanjeng nabi. Tidak hanya al ayat-ayat suci Al-Quran yang akan mengeluarkan nur apabila dibaca. Sholawat pun gitu. lah kan sing anu umpama enak kanca yang kanca iki rutin bati majelisan tapi disawang kok nyebui terus ora nyeneng iblas. kira-kira nang kono ora melu maca selawat to paling kur ya semoga ora maca selawat tapi ya enjen mayoritas moro-moro ya kuwi senatu isih dhuwur plung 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 wis tresna Alhamdulillah selamat tresna ah padha menah sangat banget iki iki nek ngono maca selawat rene elek kuwi apik-apik sing gara-garae kadang enek elek utawa apik nang kono tergantung wong sing garae ya ora betu maca Al-Qur'an iku ganjaranane gede sing gara-garae entuk desa kan salah niat ngono kuwi sing garae bukan karena Al-Qur'annya bukan karena sholawatnya. Waroda alaihi lan Allah subhanahu wa ta'ala bakal bales sing mitlaha sepadane wong kuwi le maca shalawat wa yu mang shalla ala alayya wahidan shalla sallallahu alaihi asron wa mang asron sallallahu alaihi mi'atan wa mang mi'atan kataballahu lahu baina ainaihi baro atan minan nifak wa baro atan minan nar wa askanahu yaumal qiyamah masyuada ma imam tobaro ini ngeriwayatake dawuh sopo wongi moco salawat nggo aku ya sanatan langsung kanjeng nabi kanjeng nabi ngerti kok sopo wongi moco salawat alaiya nggo aku wahidan Allah subhanahu wa ta'ala nangkono pareng ngapuro nang wong kuih ngapura kaya sing dhuwur mau 10 ngapura 10 kesalahan di ngapura ring Gusti Allah lan sapa wonge maca shalawat kanggo aku ping 10 Allah Subhanahu wa taala ngapura nang wong kuwi lingapura ya kuwi 100 pengapura lah sapa wonge maca shalawat ping 100 Allah Subhanahu wa taala nyatet nang wong kuwi dicatet antarane miripat lorone ne wong kuwi, antarané miripat loro ne wong gendul. tengah Tengah-tengahé <ya>, antarané. <suk> Awak muruh catetane apa jene? Ajo misuh. Wale. Nek ngene rika tak waca misuh ninapo jangkrik. Wes aja. Dati sapa wonge umate Kanjeng Nabi maca selawat ku Kanjeng Nabi ping 100 Allah Subhanahu wa taala nyatet nang wong kuwi antara meripat lorone. ne. Wong kuwi dicatet bersih soko sifat nifaq. nifak nifaknya munafik tuh keh-keh nolimocosolawat binti selamat nosoko munafik masalahnya munafik gak mandeng kiyai, gak mandeng santri, gak mandeng bajingan, gak mandeng wong deso, gak mandeng pegawe gak mandeng wong wong penting-penting jadi ini munafik lain <coughs> nang jobo, a nang juru, zet munafik Dadi nang kene maca selawat nang Kanjeng Nabi ping 100 diparingi bebas wong kuwi saka sifat-sifat munafik. Moga no biasak no kulenak no ucapane padha karo karepe ora mung gohiasan dhuwur pengimaman. Eh bebas dari sifat munafik. Kedua, orang itu dibebaskan ring Gusti Allah soko mlebu neraka bebas mlebu neraka bukan berarti soko ngisor-isor soko ndhuwur iso. iso. Ngko tenane bebas mlebu neraka wah berarti Masru metu sak geleme dhewe ngono ya ora. Wah, iki iso mlebu liwat enggak lawang pinggir, bisa so lewat borong ngono ya, lah, ringono, ya, ya enggak. Orang dalem. <laughs> dene ini maca selawat nung satu malah jadi penghuni orang dalam neraka. iki <guluh> <guluh> bebas ya. Si masih orang melebu. bebas berarti mlebu. bebas. mlebu neraka bebas. berarti sak wayah-wayah iso mlebu langsung ya enggak Nggak <guluh> Salah langsung Salah paham. Ya. langsung nyemplong bener kok oh, selamat berarti orang kejemplung selamat selamat tidak <laughs> kejemplung saking gedene fadole Gusti Allah sing maca ping 100 kuwi ora mung bebas saka geni neraka tapi waas kana yaumul qiyamah ma'syada ma besok nek nalika dina kiamat yaumul qiyamah wis diwujud ring Gusti Allah wong kuwi le manggon da dicampur dadi eng golok karo golongane wong sing mati-mati syahid sabilillah nang resane Gusti Allah kepenak Jadi esok rombongan yang masa aku ngutu nenek pas majelisan sing mau wantep mbok mbok umpama pas majelisan mati syahid iya umpo mau ke urip alhamdulillah orang ini ini lalu ikut ini nyongke urip mana ya jauh syaratnya cinta hati ini tresno karo kanjeng nabi macam-macam alhamdulillah nanggupuk timit timik-timik tomok-tomok ngasih omplak <laughs> omplak belajar ya <laughs> aku belajar ora mengping satu lah wong slamate cindhok ra enak sono cindhok alhamdulillah gua belajar gua belajar alhamdulillah awake dhewe le belajar ora mengping satus muga-muga ndang ikhlas yo awake langsung menduduki iso disulap nang golongan-golongan sing -golongan didhawuhi -e kancing Nabi Ki ngono ae La kuwe dijebute kurping santos lek la sing 800 piye wis to kuwi gak usah pengen ruk. Dadi sesuk nang kono apa malaikat menengakei supres apa-apa supres. Supres. Wis. Yo. Tok istimewa utawa fadol-fandol. untuk umat e Kanjeng Nabi sing kersa maca wa asakir aksaru asolah alaiya fa inna sholatakum alaiya maghfiratun lidhunubikum wa dlubu ilaiya darajah wal wasilah fa inna fa inna wasilati inda rabbi syafa'atul lakum diriwayat kiring sahabat ibnu asakir kanjeng nabi ngendika nang umate nang awa idwkb tidak dawuh kan ngekeh-kehe maca shalawat Kanjeng Nabi. Masale napa pilih shalawate umat Kanjeng Nabi awake dhewek kuwi. Ditetepno nang Kanjeng Nabi kuwi dadi maufirah, dadi pengapura nang dosa-dosane awake dewi Masale nang nangga nang, sesuk ana tekat terus terus keterangan juga setiap ada umat Islam membaca sholawat sepisan kanjeng Nabi ugalim bales dunga ke jaluk ngapura peng sepuluh jadi Allah masya Allah Muhammad wasalim kanjeng Nabi lindunga ang bales peng sepuluh kue semua tidak ada yang ketinggalan loh umpok tapi aja diakal kan yang angkali main lah, lah, saya bu, tembungi suran lampinnya kanjeng Nabi para ya ngrepek <Hands up> <cil Merkelicult boundaries> Wong <meng> sing maca selawat sak donya iki ya wis jutaan bahkan iso tekan meliaran orang membaca selawat satu dunia Lah sak sa Indonesia kok sak Indonesia sak suren sing maca selawat sedina sewengi ping pira Nangon salate ping pira siji atihan awal karo atihan akhir ya yo

Engko rampung selawat, rampung donga Al Fatihah, bar walad dzolin amin imamah wa sallallahu ah Muhammad selawat ne kono do napa wa sallallahu Allah sing jamang wa sallallahu ngono kan selawat ne ngono ngateke

bah yakin lek ku ngrepek kanjeng Nabi lambene njogo cangkeme Kang sembrono <cina> la nah, kok iso ora enak ceritane nyuwun 1000 tutuk utawa kanjeng Nabi kok ngripek wong lemah iso nyumber metutuh e iki lho lantaran nur-nure kanjeng Nabi kok Apamana kau ngerepel? Banyudan li, Raiso nembus kulitai Kanjeng Nabi, ya? Apamana kur itu? Olololo... Tetapi <laughs> <sih> kaya, ceritane, Kanjeng Nabi mangkat jamangah didoni kuwi Kak Gusti Allah rek nyontoni, Nek Budi pekerti, Nek Kanjeng Nabi giapi. Nyontoni, Nek didoli wong liya kan Kanjeng Nabi nyontoni, Ora jengkel, Balik masan lo, Apa? telik pertama kali kanjeng nabi, kinyontoni ngomong banyudana orang iso aja rei ceritanya ngomong didoni ya kenal lho, pokoknya rei nyatanya apa kanjeng nabi ya, tiga hari ya lima tona didoni kan juga nilai sing ditilai kan sangat tompok waduh mati aku hmm. kelor ini Muhammad ngene rek njak renjoto sih aku ngerti yang bantu ta nah, itu ni asalamualaikum ampun Muhammad ampun lo enten opo ampun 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 jenengan ora aku kangen iduhmu kan ngono hmm. jawab Kanjeng Nabi Manah. kan yo akhire dek lantaran sing tukang itu nih akhire ya wis Muhammad sekseno no asyhadu alla ilaha illallah ilah wa asyhadu anna Muhammad rasulullah itulah dakwah akhirnya mengikuti tambah dan ini korek kenceng-kencengan ya orang tambah-tambah pengikutnya yang masih melu malah jadi bubar Lang sesuatu yang doni diwong biaya Indo, kan jauh meteke. Ya sih tuh sing itu nih tambah cengkel. Selagi, Mak. Yo enek dawuh meneh selagi kita masih bisa menghindari dihindari. Ngajeng kek, Mak. That Ito no no, that aku mati kanjeng Nabi. Showing. Kelepet. Kelepet. Kira. Atena ngene siji selawat nggakekeno selawat nang Kanjeng Nabi dadi minangka mangfiroi seko Gusti Allah diturunke ngapura nang dosa-dosane awake dhewe kabeh. Lan Kanjeng Nabi ya duwa wuh wa tu lubu ilayya darajah wal wasilah fa inna wasilati inda rabi syafaatullah. Mafa syafaatul lakum. Ana awake dhewe kabeh didhawuh kon nuprih berusaha Uh, nang ngeresane kanjeng nabi Nang kono konupre Nang derajat kemuliaan Contohnya apa Nupri awai dewe Pokoknya le atini bener-bener seneng Tresno Manut Karo dawu-dawi kanjeng nabi Le nunjuk seneng awai dewe Bukan berarti nang kono nunjukan ngalamun Le menunjukkan Kita cinta sama Rasul, kita cinta sama Nabi dalam segi melakukan perintah perintahnya kita tingkatkan. Lumene, wah cinta sama terserah Anda mau bilang apa. Yang penting saya benar-benar tambah cinta kak sama kanjeng Nabi. Lagi Dawi poso raposo kok cinta kan mono untuk menunjukkan meningkatkan cinta kita sama kanjeng nabi apa yang dawe apa dawe belajar di nah ngelakoni tak belajar di tingkat nol. berarti sosok malam minggu sesok lima cok selamat ditambahi oleh <gifutan <multiplayer> urusanku <gifutangrunting t Dogs> <gifener> ya, yang reka, ya <forgiven> nah, itu tingkat itu sudah menunjukkan rasa licin tambah le cinta karo kanjeng nabi lan kok nang kono ugi dadi lantaran utawa wasilah ya la wasilah uh, ngersane ngersane dadi wasilah dadi lantaran menuju nang ngersane Gusti Allah awake dhewe iso ditampa Gusti Allah ngamale lantaran meneh wasilah syafaate kanjeng nabi mbekno nang kono syafaatul lakum syafaah lakum Jadi nggak ada umat Islam bisa masuk surga dengan sendirinya tanpa ada syafaat kanjeng Nabi. Ya, tembungnya kaya uh, Syekh Abdul Qadir Al Jailani kok lam uh, lamu no Nabi meneh Beliau yang diangkat Nabi, anak yang ngerti kayak gengono. Tapi nggak ada Nabi terakhir wis pungkasan akhirul ambiyah kanjeng Nabi ya wis. Akhirnya si Abdul Qadir al kan menjadi uh, ulama yang di situ kelas kelas duwur duwur lah, kelas wali wali kutub. <tuh> <tuh> Watir midiyu jamnya? Seket menitan balik. Hmm. Gimana? Itu, itu keterangan sampai situ. Bahkan bab yang baru keutamaan membaca salawat Nabi atau melahirkan rasa cinta kepada Nabi kita Nabi Muhammad ya, Shallallahu Alaihi Wasallam. abe dhewe terus iso uh, nambah ningkatno anggene belajar nindakake dawuh-dawuh dawuh, dawuh Kanjeng Nabi entah itu yang wajib atau yang yang sunah iso iso ya belajar di, diajekno ya umpama wong karang kita juga enggak tahu umpomo pas sing wis wis bareng-bareng mbek kanca-kanca nang seminggu pisan yo ndelan napas ora iso ring gubuk wis pokoke aja ngasi ninggal le karena karena orang iso kon beri meneh kalau kita bisa membuat kita jadi bisa sih wis ramah sekolah ramah wis ngaji tak gawe iso dhewe ngono to nang ma uti-uti utik-utik utik uteke ut, di ngono-ngono yo iso ngono ya yang penting ada ada niat dalam hati kita enggak lupa gratis monggo jombong no pengen sing ora cepet rampung solawate sing sepuluh narik jadi itu itu yang pisan ya monggo Wae, lima cah selamat ini ya, tidak usah kepengin liani kuilah. Insya Allah kita yakin ke, kebijaksanaan kebijaksanaan Ibu Istalah Fadl Fadl Ibu semua melebihi apa yang diada di angan-angan kita. Ya beto itu wiritan nyuwun wiritan sing men ditunggoni malaikat papat kan ya nggak enak. Masalahe enggak wong nembung ngono enggak sesuai dengan kelas kan. Wiritane <tuh>. Tungguan malaikat mapat ya so Tungguan malaikat malaikatnya si jidoh Ayo jidoh ilus bingungi kong Gowoh Gowoh mater media wae Mas selamat wis ditekuk kan, eh, pojokan. Oh, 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 ya cocok, calling-callingan ngono-ngono. Terus semono Terus eh pertemuan yang akan datang semoga-moga saya ngibadai dan awa wedang dan diparingi istiqomah dan melahirakan rahmati gusti Allah fadoli gusti Allah penerangan selamat dunia akhirat kita adalah keluarga kita setia al-fatihah al-amudu billahi minasyaitanir rajim bismillahirrahmanirrahim Thank you. Allahumma Muhammad wa sallim Assalamuala... dipangankum mm. dipangankum uh. Mbak Sarwani niki di Mas Restu di tenggung Mas Restu pun Masak kuk kangen Masak kuk Pak Ratih kangen Pak Ratih